sosis, suami takut istri. Hah? Amplop THR ke? Mesti ndek bocah ke sing gigal. Ah, nono wong to ke? Lumayan nek menawa isine 20.000. Sis, Apa teh? mbok nyong jaluk tulung jo benake gas kae nyong ra iso. Di ngapura teh nyong gak ra iso. Ki nyong sikile gawe obahe lara tak. Mau kok kaya sehat wae. Kiye pancen dadak entes kiye kok. Delok ndi tak pejetake. Ramang nyong iso mesti dhewek. Priye to meni loro arak tak pejeti malah raweh ke. Luweh ti tak mesti dhewek ae. Kono peang lunga ae golek wong liya wae sing arak gawe benake gas. Ya wis nak ngono. Golek Maria sikile sing loro. Nyong ke asline ra loro medok acting. Ah, lumayan oleh amplop THR. Oh, kosong, kampret. Pancen moto duiteng nek nyong ke kok ya.